Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing, sugeng pepanggihan malih kalih Bu Anis ana ing mata pelajaran bahasa Jawa. Ana ing kalodhangan iki Bu Anis arep share video pasinaon online babagan drama. Kanggo bocah-bocah MTS Muhammadiyah Bandar sing tak tresnani, ayo disimak video iki kanthi pungkasan lan kanthi permati. Drama tegese salah sawijining karya sastra kang nggambarake crita ngenani uripe menungsa. Lah jenise crita iki dijukuk saka crita kang nyata. Mula saka iku skenarione kudu bisa ditampa ing pikiran utawa prastawa kang dilakoni menungsa. Drama ana sing diarani sandiwara. Sandi tegese wadi utawa rahasia, wara tegese piwulang utawa ajaran. Dadi sandiwara tegese piwulang kanthi wadi lumantar tontonan. Jenis-jenising drama. Drama kaperang kaya mengkene. Nomor 1 drama sejarah, nomor 2 melodrama, nomor 3 drama tragedi, nomor 4 drama komedi, nomor 5 drama misteri, lan nomor 6 drama action utawa laga. Drama sejarah tegese drama kang nyritakake babat utawa sejarah kang ana paraga lan kedadeyane. Melodrama tegese drama kang nyritakake kasusahan utawa prihatin. Jenising iki akeh ditemoni ana ing sinetron utawa film seri TV. Drama tragedi tegese drama kang pungkasane kasusahan. Tuladhane Romeo Juliet lan Titanic. Drama komedi tegese drama kang ngemu bab kang lucu. Drama misteri tegese drama kang njaga kawigatening pamiyarsa kanthi suspense kang kenceng, umpamane tumindak kriminal utawa lelembut utawa horor. Pungkasan drama action utawa drama laga tegese drama kang akeh nampilake adegan konfrontasi kanthi setting tradisional, modern utawa fiksi ilmiah. Film drama iki disenengi dening wong akeh. Wise sinau jenis-jenis drama, ayo saiki sinau unsur-unsur ana ing drama. Nomor 1 ana unsur intrinsik, nomor 2 ana unsur ekstrinsik. Unsur intrinsik drama tegese bab-bab kang ana ing jero naskah drama. Unsur intrinsik sing nomor 1 tema. Saben karya sastra pasti nduweni tema. Tema yaiku bab kang dadi dasaring naskah drama digawe. Tema uga bisa diarani masalah utawa kang dadi sumbere cerita. Sing nomor 2 alur. Alur utawa plot tegese urutan kedadean kang dilakoni paraga utawa sangka babak kapisan nganti babak terakhir. Unsur sing nomor 3 yaiku pacelaton utawa percakapan. Lah miturut jenise pacelaton diperangake dadi loro. Miturut panggonan yaiku prolog lan epilog, lan miturut cacahing paraga yaiku monolog lan dialog. Miturut panggonane yaiku prolog, tegese pacelaton kang ana ing ngarep drama sadurunge paraga omong-omongan. Pacelaton miturut cacahing paraga. Ana dialog. Dialog tegese pacelaton kang diucapake sambung sinambung antarane salah sawijining paraga kawan paraga liyane. Dene monolog tegese pacelaton kang ditindakake mung dening siji paraga lan paraga liyane. Unsur sing nomor 4 yaiku paraga lan watak. Tegese tokoh lan penokohan.
Paraga ing drama diperangake dadi telu. Nomor 1, tokoh drama. Tokoh drama iku tegese paraga kang dadi sumbering cerita. Sing nomor 2, tokoh pambantu. Tegese paraga kang ana duweni dialog nanging ora dadi pusat penceritaan. Sing nomor 3, tokoh figuran. Tegese paraga kang dianakake supaya kahanane dadi kaya nyata. Nanging paraga iki ora ngucapake dialog lan mung lewat saklebatan. Miturut watake ing drama ana 3 tokoh antagonis. Tegese paraga kang duweni watak kang ala sahingga ora disenengi penonton. Sing nomor 2, tokoh protagonis. Tegese paraga kang duweni watak kang apik lan disenengi penonton. Dene sing nomor 3, tokoh tritagonis. Tegese paraga kang bisa dadi kancane tokoh protagonis utawa antagonis. Nek unsur sing nomor 5 yaiku latar utawa setting. Latar utawa setting diperangake dadi 3 yaiku latar wektu, latar panggonan, lan latar suasana. Unsur intrinsik sing pungkasan yaiku amanat. Amanat tegese pesen moral kang disampaiake penulis naskah drama kanggo para penonton. Yen mau wis sinau unsur intrinsik, saiki ayo sinau unsur ekstrinsik. Tegese unsur kang ana ing sajabaning karya sastra. Unsur ekstrinsik iku ana 5 yaiku latar belakang pengarang, nilai agama lan kapercayan, kahanan politik negara, psikologis pengarang, lan kahanan sosial budaya. Bocah-bocahku MTS Muhammadiyah Bandar sing tak tresnani, piye anggenke buani njlentrehke materi babagan drama iki kanggo bocah-bocahku sing durung mudeng? Ora usah kuwatir, materi iki wujude kan video, bisa mbok balen-baleni ning omah nganti HP-mu amoh. Puputeng atur, sugeng enjing. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.